Sampai ke BRT. Alah, kowe meneh. Mendino ngerti videoku. Mendino ngerti aku solan salin jilbab. Urung jipuk siji-siji yo. Iki lho, enek jilbab sing cara pakai cepet. Ora mung cepet, Mbak. Iso dienggo bolak-balik. Marai telat aku ndadak nek mbok cegat ngene iki cekelono. Ya, lho. Iki iso dienggo bolak-balik. Lho, mau aku nganggo werna sing abu rodok tuwa, saiki aku nganggo sing werna abu rodok enom. Ngene iki. Tapi aku lagi seneng nganggo sing rodok tuwa. Aku ki arep amung tamu, Mbak. Pasmina terus kan yo ndak darani ora ganti modele. Aku tuku ndek-ndek iki ndek Olivia kuwi tuku sing bolak-balik. Nah, terus itu gesper ndelale kaget aku. Nah, itu gesper ngene iki. Para kembaran Robestiku do nganggo ngene iki mburine budi. Tetep ben rasa wedi kedawan atau kepanjangan ngene iki lho, Mbak. BRT kae enek apa ora kae. Wis gek ndang tuku ora aku ndelok video terus tekan sprono kok ndelok terus ora kesel.